Aku dudu wong lanang siji-sijine ing atimu isih ana priya siji mung emane dheweke wis ana sing duwe temas liramu trimo dadi simpenane. Sepisanan ngulangi kaget rasane alem banget kowe nampani telpone tak penggak nampani kowe pilih ngajak pisah wae suwe-suwe aku mupus boyak gini. Pancen wis ora tresno sakal ilang rasa iki wong kali nepsu wis ilang rasa cemburu ora pengen nesu-nesu arep ngono arep ngene sakarepmu. Saiki temu carane neng rasaku enteng wae pancen iki dalan siji-sijine ora sah loro atimu ben wayah ngeloni kowe ing batin mung tak anggap ngenyang milonde.